Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Oke dulur, balik mana karo aku ya di channelku Cungkring Curhat. Ya, Cungkring Curhat dong. Losdol. Curhato sampai brodol ya. Curhato sak karepmu. Oke lur, jadi di vlog hari ini dino iki ya iki arep takok mentakok tentang pengalaman ya. Kapan pacaran ya, diputus opo memutus ya, terus tahu kenalan karo cewek terus diblokir opo gak. Nah, terus akeh kuwi ceritane. Jeda durasi pacaran terpendek dan terlama. Ya kuwi ya. Wis, saiki mulai teko pengalaman. Lah, awal kenalan. Ngejal. Aku ki Mas ya tak ceritani ya. Aku ki setiap angger umpama jenenge wong lanang ki pengen kenalan karo Cahayu Mas ya. Iya. Ya wis, aku kadang nekat. Buh, diterima gak terima, pokoknya aku wani. Wis. Heeh, Wani terus sih. aku kenalan ya Lur ya. Lho Mbak, boleh kenalan, boleh minta nomor WA-ne ya dikei. Kei Mas. Lah bar wi. Ya udah makasih ya nanti tak chat. Oke. Lah biasane habis gitu tuh aku mesti langsung diblokir. Orangnya apa ya? Lah itu gimana? Menurut kalian kenapa gitu? Astagfirullahaladzim. Terus Padahal lagi nyopo tok. Nah, padahal lagi nyopo. Hai, ini Saya aku dulu. tadi Heri yang minta WA kamu. Nah, tiba-tiba blap itu langsung putih. teh lap mau ping-ping wis gak? Terus nggak bisa, orang nyaut, enggak Yo BBM HP-nya rusak. Ora. Oh, enggak ya? Enggak, jangan-jangan HP-nya itu udah disetting otomatis. Lah. Lah sampean WA otomatis blokir langsung. Lah. Lah, jadi seperti itu ya Lur ya, aku ki yo gumun. Jadi setiap kenalan poning dikenali koncoku, ya kadang ngono, Mas dikenalno konco-koncoku. Nah, Ya maksudnya ben payu lah, ben ora jomblo nemen-nemen. Ya. Ya. Tapi mesti ujung-ujungnya kuwi, moro-moro diblok ngono tok. oh. Lah ya kuwi Oke, lah oke, kok. Kelas kontak ya. Ya wis mbuh Mas, lakone ngene kok. Terus Nah, terus sing pengalaman kedua, sampean tahu nggak nembak cewek nembak cewek. terus mari ngono ditolak? Yo tahu lah pasti. Tahu nggak Mas? Aku nggak tahu aku sih. Soalnya aku yakin aku bakal ditolak akhirnya karena tembak. Yakin ya berarti nggak usah ditembak. Aku belum sempet nembak ya kan. Feeling. Cuma kita kan waktu PDKT kan mesti wis ngerti Ngerti, sih toh. yo, ngerti. Dek iki kok Gak minat. lagake itu piye, minat apa enggak? Apa kok setelah kita rada nyedek neh kok tibake kok kono Aduh. menjauh lah ya kan Nah. wis bisa dibaca kok saka Nah. gerak-gerike. Lah wong kadang wong wedok ki yo bingung nih atine wong lanang kok. Ya kadang koyo nguweni harapan ngono Ya. to. Dijak chattingan po enak, Terus. jak apa ki teleponan po enak. Lah Jak metu. Jak metu. Yo Penak. po enak. Penak. Kadang yo rada enek ulete ngono. Oh, Nah, tapi tak pikir-pikir kok saiki odading, wingi odading saiki semongko. Apa kuwi? Wis kadung nyanding dianggap kanca. Lah. Lah, ya kuwi lho. Piye menurut sampean? Tarik sis, semua. Kan ngono kan. Ya kuwi. Dadi ngono kuwi. aku ki ya tahu, ya wis kadung nyaman, wis kadung anu aku njajal ngutarakno. Yes, bosone jaman gaule saiki ki nembak ngono. Mari pelurune sampean paling Apa, apa Mas? jenenge kakean paling. Emang. Nembake cukup siji Lah. tapi itis ngono lho. Itis. Mak tes jelep ngono lho. Sampeyan roh brem ya. Lah, iya. Aku ya kuwi langsung ceklek ke berondong. Lek kuwi lho masalahnya. Mati apa ora ya wis. Negara tembakmu ya kowe li aja nek sniper ngono kae lho. Per sekali tembak langsung Klenger. jelep tas ngono lho. Sampeyan tahu nggak kenalan nih itu Heeh. terus mari ngono diblokir WA-mu tahu nggak Mas? Gak tahu. Gak Gak tahu. Gak percaya gantengnya Jawa Timur. Lah sampean Mas Aku Eko. jujur gak tahu. Gak tahu. Gak tahu. Nah aku bolak-balik lek tak hitung-hitung ini enek ping 100 kira-kira. Bisa. Angger kenalan blokir, kenalan diblokir ngono tok. Lah ya Parah. paling ya kuwi malah HP ini wis di anu, Di apa jenenge, setting. setting otomatis. Setting ngono. otomatis. Apa raiku ki rai-rai kakek Sugiono to sih. Tapi lah tak delok-delok iki yo meh mirip ya. Cucunya kakek Sugiono. Foto. Lah ya putunya kakek Jadi Sugiono. kabeh wis melayu dhisik. Lah ya kuwi lho. Jadi pengalaman berbagi ya Lur ya. Dadi ini iki ya
Aku dhewe iki jane karo bocah wedok ki ya gak isonan iki Mas, sembarang kalir ya tak wekno. Bah, ngono lho. Sampai apa? Ya sak jero-jeroanku ya tak wekno. Iya. Tapi kadang ya ya wimeng. Wingi dading saiki semongko. Ya wis kuwi. Kadung nyanding ya, lek amung dianggap kanca Wis dianggap positif. Kadang nyanding ki wis apa jenenge? Langarane lah wis kadung putus ki wis gak iso dadi kanca maneh, tapi lak kanca ki iso dadi kanca sak teruse, kesempatane dadi nyanding ki jek akeh. Ngono lho. Oh, masuk. Aku ki kadang ki bingung nyapa ya kok ditolaki cewek iki. Apa amarga ki awakku bengkring kuwi? Ya ora, jajal saiki aku pengen ngerti kriteriane sampean cewek iki koyo opo, ya. Oh alah aku ki gampang Mas ngene iki ya. Jenenge wong wis kriteriane wis padha koyo sampean-sampean kabeh. Sebutne apa koyo sing koyo bidadari ngono kae. Bidadari tanpa sayap. Sing agung-agungne kuwi. Ya lek ngene sebatas ngagumi tok. Ya kabeh wong ya pengen bojo ayu tapi ya aku dhewe rembes koyo ngene ya mungkin tapi ngono. Aku ya sadar diri Mas. Oh ya sadar diri dadi bae. Makane kuwi, lek pengen golek cewek ayu ya kudu anu dhisik, apa jenenge? Di makeover. Lah, makeover dhisik. Dadi menstandarkan diri dulu. Nah, intinya kuwi. Meng-SNI-kan diri dulu. Nah, apa jenenge? Lah Arab metu ki ya dus dhisik. Ya to. Wangian itu Mas. Parfum. Gawe pomade. Pomade iki apa to? Pomade iki minyak. Minyak rambut. Itu minyak goreng lo ya. Minyak rambut. Kuwi. Terus mari ngono ki ya pancakane ki ya rada memper, ya. Sandalane ya aja jepretan. Ya paling gak tuku sandal selop rego 30.000 kuwi lho wis ganteng. Nah, tapi aku nyaman sandal jepit kuwi ya. Lah iki. Lah wis sahdu jarane. Ya carane ngene. Jenenge awake dhewe iki apa jenenge metu karo wong wedok ki ya istilahnya awake dhewe ya kudu iso ngergani sing wedok. Nah, jadi penampilan kita itu suatu kebanggaan buat dia. Ngono lho. Intine ngono. Dadi ngejak awakmu iki gak isin ngono. Oh alah wong kadang aku wis macak ganteng ge minyak ge apa ya panggah. Berarti wis tahu ya mau dicoba. Minyake sing digawe minyak apa? Lengo klente. Lah ya kuwi. Jajal diganti minyak nyong-nyong, sapa ngerti kecantol kabeh engko. Aku kadang ya bingung Mas. Apa ya rambutku niki kudu potong, aku dhisik wis bolak-balik potong ya panggaran. Jadi model rambutnya sampean iki kaya opa-opa Korea ngono kalau wis. Opa sarang yo. Lah, sarang bio. Opa apa opak to Mas kok Opa. Oh, opak. Dikeletak. Kriuk. Opak-opak kolera. Ya kuwi terus aku ki pacaran ki lek sampean ping pira Mas eko? Aku lali ya pacaran ping pira. Playboy berarti. Lali aku lho. Kono iki gandenge Jawa Timur iki. Juga, aku lah pacaran ini jarang. Cuma dekat kalau memang belum apa bener-bener pasti beneran enggak aku jadiin apa pacar. Maksudnya ya belum mengutarakan isi hati lah kalau memang benar-benar, tapi kalau memang udah yakin ya udah baru. Jadi memang kalau aku sih memang tahap apa namanya PDKT-nya PDKT-nya itu yo agak lama lah. Maksudnya yo pergo kuwi mang kita yo harus melihat tidak dari satu sisi lah, kita harus melihat dari sisi yang lain. Memang bener-bener soalnya targetnya kan wis gak pacaran nek to lur ya. Targetnya saiki pacaran nih ge opo to ya? Pacarane cuma magang Mas. Jadi ketemune nggur mangan baru mulai nomai dhewe ya lho. Karoane pacaran beberapa hari terus rapi lah kuwi lho. Jadi saiki wis aja gak usah pacaran lah, cuma buang-buang waktu itu. Jadi kalau cewek itu wis memang diseleksi bener, lihat cewek yang bener dari berbagai sisi. Kalau memang yakin ya udah wis nikah aja. Golek nggo karung pisan sing akeh. Tak ewangi. Jadi apa sih gunane? Yus gak usah pacaran lah. Pacaran nih kalau kalian niatnya cuma ingin bermain-main, ya gak usah. Ya gak usah apa? Gak usah pakai bermain-main itu, gak usah memainkan hati. Jadi kalau pengen cuma main-main ya wis main
game ae, apa sampean main-main kucing, apa peliharaan lain, ini main-main gak apa, tapi aja kalau main-main buat apa kalau main-main pakai hati orang lain. Nah, kuwi lho maksudnya. Jadi kalau lak wis sampean serius tenan sapa ceweke, kriteriane piye, lak jarene kan jodoh itu kan pencerminan dari diri kita. Iya kan? Yo kuwi makane kuwi sampean tak kongkon apa jenenge lak ngene menstandarkan diri yo ngono wae. Lak sampean pengen golek cewek sing ayu, rapi, kaya bidadari, sampean yo kudu menstandarkan diri yo kudu rapi, pacaran turun kudu dari jumlah. Lah kuwi, tapi lak sampean pengen golek cewek sing los dol, sing kok sampean sing cuek, sing pakaian wis ngene pokoke los budal ya wis ngene ae ra masalah. Ngene, tapi sampean yo ojo apa lah ngarane Mas Eko? Ngarep-ngarep sing Ngarep-ngarep sing gak mungkin ngono kan. suwi, tapi kabeh tetap ada kemungkinan. Tapi wangel ya Mas. Wis, tapi Wangel ya aku survei masalahnya. namanya Wangel tuh. Kok cewek sing los dol jarang enak. Enek. Ya wis enek Mas. lah aku ro. Mas, kok sedih lho aku. Ya wis lah ya curhat iki. Lho gak terus ngene ta? Gak, Kok sik 11 menit lho Ora, lur. wis. Tak tekoni meneh. Apa? Sampeyan tau LDR gak? LDR nyapa tuh? Long distance relationship. Wah, opo kuwi? Hubungan jarak jauh. Pacaran tapi adoh. Oh, Waduh, ini gak petuk. Pacarmu di HP, di Vikolan, tahu gak? Zaman HP anu kae. Apa? HP 1100 Oh. ngono iki lah. Tahu gak? Paling ada pacarmu di? Kuwe teko Facebook kok rong raine kok. Roro raine. Ngono tapi ya sisa dadi dhisik. Jadi, Dadi. durasinya berapa lama pacaran? Lali Mas Eko. Lali ya? Heeh. Soalnya mak dadi guyon ya. Aduh. Sembuh Mas Eko jamane wis sowi kare. Lah Mas Eko paling cepat pacaran piro? Seminggu Mas. Seminggu. Paling cepat. Tahu aku. Mending aku berarti. Piro? Terus Mas. Aku piro ya? Saulan. Saulan? Terus, ya, terus ditinggal tanpa kejelasan Wah, itu ya. gak sakit to ngono ya. Aku ditinggalnya kan ambek anu ya Mas, karo koncone dhewe tiba. Gak ngaku nek bolone tiba ndek hubungan Aku ya rada ya ora apa-apa ikhlasan. Ya wis ra apa-apa. Aku yo gak Kan, dikono-kono yo tidak bikin sakit hati. Soalnya kan gini Mas, dulu kan awalnya niatku ya sapi-apian, maksudnya pacaran gak aneh-aneh, pokoknya ya kenal, oh ya seneng-seneng wis mengungkapkan statement pacaran oke. Tapi kalau si perempuannya emang dia punya hati lain, ya wis monggo. Kita mau komplain ya enggak dihak. Yes, gak apa. Namanya kita sayang sama seorang kan ingin melihat dia bahagia toh. Ya. Gitu. Kalau dia bahagianya sama orang lain ya udah ikhlaskan. Ikhlaskan deh. Betul. Berarti dia memang bukan yang terbaik buat kita. Ngono kan? Iya toh? Betul, Iya. masuk. Betul itu bebetane ucul anune metu. Iya. Ya wis lur cukup sakmene ya video curhate sharinge karo Mas Damar wis aja lali di subscribe, like, comment and share. Betul. Karo Mas Ekos Nganjuk jangan lupa di subscribe, like, comment and share penting siji kabeh aja di share telek. Oke. Ya wis cukup sakmene videone lek enek tutur kata sing kurang sopan, kurang berkenan njaluk sepurone sing oke. Ngono to Mas? Betul. Ya wis assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asik, enak asape lur. Iya.